Lah nek ngene tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani ngene iki. Bojomu bapake gedhe sisih, Mbak Tati nek kimplah-kimplahke duduh gule ya. Wong lanang nyawange. Mae bojomu piye? Kurang piye bojomu? Bojoku yalah ngene iki lho, Mbak. Lah, aku. Nek karo aku piye? Memprihatinkan. Lho, waduh ono. Apik sapa? Kaya bumi karo langit lho bedane. Apik sapa? Karo langit. Bumi karo langit. Arek mindah kira wene to kaya. Bumi karo langit. Bumi karo langit. Wah, sampean iki. Nyapa piye? Degane krambil ijo. Apa, Mas? Bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngethok. Lencir kuning merang ati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Maksudnya piye, Pak? Oh. Kaget aku masanya. Cipok iso gosong cangkeme kaya portal. Lagi. Yen, Pak. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul kok apa meneh kok gundul. Umpama aku iso ngentole kowe, paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dada, utaing ludira, sedumuk bawuk senyek. Wapuk lambimu, tak wapuk lambimu. Kowe iki tak wapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur ra iso. Sing ketoprak tak rewangi pecahing dada, utaing ludira, rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk. Loh, bathuk ora. Interupsi bicange. Pripun? Nyapa? Niki kula badhe menjelaskan kata-kata niki. Yeah. Kenapa wong nek omong-omong bawuk kok darani saru iki ngono? Padahal bawuk niku jaman semono biyen niku panggilan untuk cawe dok cilik niku jenenge bawuk, nek calanang cilik jenenge kuncung. Leres nggih. Jenengan saking Yogya to? Nggih. Riyen enten majalah kuncung bawuk. Mboten ming majalah, sandiwara teng TV niku Sandiwara teng TV. Lah nggih. Lah perkara majalah niku kula seneni kalih Pak kula. Mergane apa? Lah bawuke tak kuncung. Lah